Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muhaddis rahimahullah ta'ala wa nafa'ana biya bi ulumi fitarain amin ya rabbal alamin. Kenapa? Bismillahirrahmanirrahim. Allah abdan qala fa wa nima awsakat sekandurenya rahimallah imra'an takallama fa wa nima awsakata fa salima rahimam paring rahmat sapa Allah Allah imra'an ing menungso takallama kang guneman sapa imra'ah sapa imra'an takallama kang guneman bagus takallama kang guneman bagus sapa imra'an faghonima mongko jarah sapa imra'an awsakata utawa meneng sapa imra'an ing amala khairafi fasalima mongko selamat sapa imra'an rohaba ngan anasim ana hasan mursalan rahimah bareng rahmat sapa Allah Allah abdan ing manungsa kala kang ucap sepadan fa ghanima mongko jarah utawa ngalap untung sapa abdan awsaka tau temeneng saking barang olong awsaka tau temeneng saking barang olong sapa abdan pasal lima mongko selamat sapa abdan rawa Abu Syekh an Abi Umamah rahimah paring rahmat sapa Allah Allah abdan ing kawula utawa menungsa kala kang ngucap sapa abdan khairon ing ucapan kang bagus faghonima mongko jarah sapa man utawa ngalap untung sapa man awsakata utawa meneng saking barang olong sapa abdan awsakata utawa meneng sapa abdan ngansuin misalnya ngansuin saking barang kang olong fasalima mongko selamat sapa imro sapa abdan Roh Ibn Mubarak Man Khalid bin Abi Imran Rahimah bareng rahmat sapa Allah Allah Imra'an ing manungsa Allaqa kang gantungake sapa Imra'an Allaqa kang gantungake utawa nyantelake Alaku kang nyantelake sapa imra'an utawa gantungake sapa imra'an fi baiti ing dalem omahe imra'an nyantelake utawa gantungake sauton ing cemeti sauton ing cemeti yuati bukang ngajar tata krama utawa kang mendidik tata krama yuati bukang mendidik tata krama sapa imra'an yuati bukang mendidik utawa ngajari tata krama sapa imra'an bihi kan sauton
ahlahu ing ahline imro'an. Longain dalangan Jabir rahimallahu ahlal maqbarati rahimah paling rahmat sapa Allah Allah ahlal maqbarati ing penduduk kuburan. Tilka utawi iku makburo, tilka utawi iku makburo, iku makbaro tun makbaro. Takunukang ono apa makbaro, iku bi askolana ono ing tanah askolan. Saat manato Al-Khurasan rahimah paring rahmat sapa Allah Allah Harisal Harosi, Harisal Harosi kang jaga tentarane wong Islam. Harisal Harosi kang jaga tentarane muslimin. Kangan Uqbah bin Amir rahimah paring rahmat sapa Allah rajulan ing wong koma kang sholat tahajud sapa rajulan koma kang sholat tahajud sapa rajulan minalaili saking wengi fasala mongko sholat sapa rajulan wa aikodolan nange ake utang gugah wa aikodolan gugah utang nange ake membangkitkan sapa rajulan imro atau ing bojo wadone rajulan fasolat mongko sholat sopo imro'atuhum fasolat mongko sholat sopo imro'atuhum fa'in abad mongko lamun ora gelem fa'in abad mongko lamun ora gelem sopo imro'atuhum nadoha mongko nyiratake nadoha mongko nyiratake sapa rajulan utung gebyur utung guyang fi wajhiya ing dalem raine imro'atu alma'a ing banyu rahimah paring rahmat sapa Allah Allah imro'atan ing wong wedok qomat kang tahajud sapa imro'ah milalaini saking bengi salat mongko salat sapa imro'ah pas salat mongko salat sapa imro'ah wa ay qodot lan gugah wa ay qodot lan gugah sapa imro'ah gugah utawa nangekake
zauja ing bojo lanange imro'ah. Fasola nuli sholat sapa rajul. Fasola mongkos nuli sholat sapa zaujaha. Fa ina balamun mongko lamun ora gelem sapa zauj. Fa ina ba mongko lamun ora gelem sapa zaujuha nadzat mongko nyiramaki sapa imra'ah nadzat mongko nyiramake utawa gebyur sapa imra'ah fi wajihi ing dalem raine fi wajihi ing dalem raine sapa zaut fi wajihi ing dalem raine zaut alma'a ing banyu Nudal Hamim dal nun Ahabajam Rahimah Paring rahmat Sapa Allah Allah Rajulan ing wong lanang kang mati Rajulan ing wong lanang kang mati Wassalatu mongko ngumbah utawa ngedusi Wassalatu mongko ngedusi ing rajulan Sopo imro'atu bojo wadone rajulan Wakufinalan di kafani atau diulesi Waku finalan diulesi atau dikafani sapa rajulan fi akhlaqi ing dalam sandangan kang wis rusak atau sandangan kang wis arep rusak Bismillahirrahmanirrahim Saulang Rohima para masepal Allah rojulan ing wong kang mati wassalat umong kongedusi ing rojulan sopo imratu bojo wadon imran waku finalan diulesi sopo rojulan fiah laki ing dalam sandangan kang usar perusak fi akhlaqi ing dalam sandangan kang wis arep rusak Abangan Aisyah Rahimah Paling rahmat sapa Allah Allah Abadan ing manungsa utawa kawula Kanat kang ana Iku li akhihi kedue Dulur lanange Abdan Indahu iku ing dalem sandingi abadan Madalimatun utai ono Kasian utawa apa jenis Madalimat bikasri lam Biirdin Bismillahirrahmanirrahim Saulang rahimah para rahmah sepuluh Allah abdan ing kawula kanat kang ono iku li akhi kedui dulure abdan kanat kang ono sepuluh abdan iku li akhi kedui dulure agama dulure agama ning abad Indau ing iku ing dalam sandingi abad Madlamatun utawi panggonan peteng
fi irdin ing dalam akhlak sing terpuji. Fi irdin ing dalam akhlak kang terpuji. Au malin utawa bondo. Faja amangka teka. Faja amangka ing teka apa? Faja amangka teka ing akhihi utawa bondo. Fi irdin ing dalam akhlak kang terpuji au malin utawa bondo faja'ahu mongko nekani faja'ahu mongko nekani sepahi ing irdin fastahallahu mongko amri halal sepahihi ing abdan qabla ayu khadha ing dalam sadurunge ento mati ayamutu sapa akhihi qabla ayu khadha ing dalam sadurunge ento mati sapa rajulan ayamutu wale salan ora ana fama ing dalam kono panggonan evil kiamat apa dinarun dinar wala dirhamun lan ora ana dirham Bismillahirrahmanirrahim. Fa in kanat mongko lamun ana iku lau kedue akhihi apa hasanatun pira-pira kebagusan. Ukhida mongko dialap atau diambil apa min hasanatihi saking pira-pira kebagusane akhihi Bismillahirrahmanirrahim. Saya tak paling ini. Rahima pada rahmat sepala Allah abdan ing kawula kana kang ana sapa abdan kana kang ana iku le akhi kedue dulure abdan indau ing dalam sandingi abdan apa madlimatun penganiayaan fi irdin ing dalam akhlak kang terpuji wi irdin ing dalam akhlak kang terpuji ai mahal madhi alladzi min insan au malin utawa bondo faja au mongko nekani ing sapa akhi ing faja mongko nekani ing akhi sapa akhi ing abdan pastahallahu mongko njaluk halale sapa akhi ing abdan pastahallahu mongko njaluk halale sapa akhi ing abdan qabala ayu khoda ing dalam sadurunge yen to mati qabala ayu khoda ing dalam sadurunge yen to mati sapa abdan walai salan ora ana iku sama ing dalam kono panggonan aifil kiamati apa dinarun dinar
wala dirham lan ora ana dirham. Fa ing kanat mongko lamun ana iku lahu keduwe akhihi. Apa hasanatun? Apa hasanatu ah? Apa hasanatun? Pira-pira ngamal kebak bagus. Fa'in kanan mongkalamu ono ikulah kuti afi apa hasanatun pira-pira ngamal bagus. Ukhidha mongko dialap, dijaluk utar dialap. Apa min hasanatihi? Saking pira-pira ngamal bagusi akhi. Wa ilam takunan namun ora ana iku li akhi keduwe. Wa ilam takun mung kelamun ora ana iku lau keduwe akhihi. Wa ilam takelamun ora ana iku lau keduwe akhi apa hasanatun pira-pira ngamal bagus. Hamalu mongko ditemokake ngalaihi ngatasi ashabul hukuk, ngalaihi ngatasi akhihi ya kena, ngalaihi ngatasi ashabul hukuk. Apa min sayiatihim saking piro-piro ngamal elei. Malu apa fa ilam takun hasanatun hamalu mongko aja hamala humilu humilu mongko ditemokake alaihi ngatasi akhihi apa min sayati pira-pira ngamal elee kaum ngono ya tangan Abi Hurairah rahimah paring rahmat sapa Allah Allah abdan ing kawula ke menungsa abdan ing menungsa samhan kang gawe gampang sapa abdan samhan kang gawe gampang sapa abdan ida ba'an nalika jual atau adol sapa abdan samhan tur gawe gampang aisahlan samhan gawe gampang sapa abdan ida staro nalika tuku sapa abdan idas taro nalika tuku sepadan samhan lawan gampang ida kodo nalika nyarutang sepadan samhan turgawi gampang ida tado naliko nageh nageh utang sapa wong hohangan Jabir rohima paling rahmat sapa Allah Allah kauman ing kaum iya si bum kang nyono ing kauman yahsi bumkang nyono engkau man sopo ana sumenungso yahsi bumkang nyono engkau man sopo ana sumenungso mardon dinyono mardon ing sakit mardon marid mardon wama umurana utawi kauman iku bimardo kelan pire perwong kang sakit
radhiya yardha ridhana wa radin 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 rahima paring rahmat sapa Allah Allah Musa ing Nabi Musa bin Imran Musa ing Musa bin Imran qad udhiya lan teman disakiti sapa kaum sapa qad udhiya lan teman disakiti qad udhiya teman disakiti sapa Musa biak taro kelawan kang luwih akeh min hadza kadibang iki dipilorong fasobaro mongko sabar sapa wong mongko sapa wong rahimallahu Musa qad udhiya teman disakiti kaume ngono ya qad udhiya teman disakiti kaume sapa Musa biak rekan akeh min hadza kadibang iki fasobar mongkon liso persapa Musa amin kawan Nabi Mas'ud rahima paring rahmat sapa Allah Allah Yusufa ing Yusuf an sak temene kelakuan utawa tingkah iku kana ana iku lada anatin yepi duweni perlahan-lahan aliman tur akeh santune walaupun tulah ana sap senajan ana sapa ingsun ana yo ingsun almahbus aniku almahbusa wong kang dipenjara aniku almahbusa wong kang dipenjara umma ursila nuliti utus sapa ilaya mare ingsun la kharajatu mongko metu sapa ingsun la kharajatu mongko metu sapa ingsun sari an ing hale cepetan Bismillahirrahmanirrahim. Malah salih.